Om wilahi ngawit namastu Purama Sidham. Om awit namastu silat mriki wang jagat karana. Sirang tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung langening mulih pestu maksin lestantun lambaing Buddha. Jinantur tutur kadula-tulat mirerat ing paradya. Winursita upama praming niskara karantadya tumiying jaman purwa. Mangke tekap wasananing gubita tawung rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung sang purwing kata sekebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa duweng gunung kemusu rasa yen ninarasa ya karaos mulat cari urang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalmu ngilu kaca jarweh wis rinakup cai carita kala becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku jatri amriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Daru yang Kartika Pinabodra teng kawasa sahari ratri yang Dribawana kaweteking duksina gilir kemandi teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan pangkar temangkar kosini rambun kaya Jawa pating ngrembyah dadi padhanging kutu-kutu alang atoga buron wana miang buron toya dadi obranan tanpa wicalan padhang trawang sinaring Sang Hyang Retnawi ingkang arep samerbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan ukir abang merengangah lamun kaki ayah hadirat-dilat bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Arka katon semeblak kanan kiniring abang esmu jenar kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta pucuking gunung kini mulan kedanu kasiliring Praban Sono lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutra Mega tanah tawis dangu soleh kawula dase dene rasa aku boyo buga karep Tegal Sawahi anglo sulur tatanana pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul garul kune anggiring raja kayane sawanana pirembagan sumur wangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil kantos sinaring jagat wis katon melok during kiblat papan lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sami rebut nyada rebut teja rebut kekuwung parandatu wonten ingkang amadani kekunging praja ing Wirata nuninggi garis 100 tananto kalih 1000 jangkep tinega krana negara Wirata dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa wagut begating paninggal kapantung uruting Cakrawala wane-wane Cakrawa wisesawane kineping jurang corong kinepung Guwa Serung kinadya susuing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyuk royo-royo karang kitri royo-royo ning rupa bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjaran angrangsang langit lenggak-lenggok lambai tuwin mijil saking sendang wening tirtane ilene pinara para plaine tinampi wadhuk binentung-bentung kinarya angileni sawah yang pategalaning Narakesma pategalan nggo pulau wijaya ingkang angrembuyuk godhongane ambyuk wae nganti kaya mangkung-mangkung wit-witane polo kemendem polo kesimpar polo gumantung sadotan kuciwa sinawit tukulan kang mawek sarasaning diri inga-inga raja kaya dewen sajaya ngrembaka lamun yang agelaring mangunan lamun wanci sarap sore samya mulih marang kandange dhewe-dhewe tatanana carane kandhang aku anjing palang labet tebe saking tindak Durjana cuti sayek seka kaptyang karo huring nusa bangsa tuwin negaring Wirata kenging binasake negaring Wirata naiku semono lagi mancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pamukula jinawi gemari pakarta tata raharja dasar guru kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kuku setur tatu kuncarani turta kang susu ning Panca Praja lah sinten to wau ingkang asta pusarang atil bangsa negaring Wirata wenang Raden ucapna dosa namani sang nata dosa 10 Rama wis mestani jejuru sang nata Prabu Maswapati ya sang nata Prabu Durgandana Narendra kautaman jejekaken marang tumindak bebener beneraken barang kang luput jejekaken barang kang bengkong dasare Nalendra kang wasis waskita ing esti limpat ing panggraita turta sekti kalintang jayaning perang bisa juga lenggah madaning dampar kecana ora mantra-mantra binayang-bayang sangyaning para putra ingkang denawi mangdhep mangsa sang nata Prabu Durgandana binayang-bayang sangyaning Purhab Surab sareng kawis ketingal pepandir sagung kang sama semewa yayah ruping samudring dedharatan
Miwadatan kantun pisawanipun Sang Hyang Anung tetungguling praja negari Wirata miwah sangjaring para putra ingkang sampun ketingal sowan wonten kersanipun Sang Prabu Maswapati anenggem menika warnane ingkang putra negeri Sang Raden Seta mengkaraken milenggahipun pepati negari Wirata ananging Sang Pati Nirbita aneng madyaning pasewakan negari ing Wirata Sang Yapura Nayaka samya ganting pasisiran jejel riyel pepet pipit prasasa tatupan dengkul datan peselo lebet kathah para sibu ing alun-alun amblutek gendera rontek umbul-umbul kekitrangan danu yayah mondo ing mangsa labu payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendeng tumbahe ngarangap kaya jati ngarane mangsa katiga parandika tidhem jinemadaning pasewakan negaring Wirata naden kudungan tatanu ingkang obah sampira datal mampah kabeh arsa mung swaraning pradoga miwah panggil ing paranggana kadharaken sanggening perumban jadi ingkang sampun ketingal cemawe sangya sedaya dedaharan wonten ing madyaning kedaton wonten ing setinggil Winaturata negaring Wirata ingkang sami ngampil upacara ing keprabon nalika semanten Sang Nata Prabu Durgandana arsa amedhar sabda daduk mangling wijine pandika Sang Nata Prabu Maswapati ingkang dereng kababaring lesan Sutama Gusti sasongko kasungan suraya Prabanya sumungkem keswa sari-sari
Tritinon neng pasewakan busana maneka warna bagus beteng udyono mang panjran sarwarokma ranggeng manik Narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyareng teca lelewaran lereki lajeng sireng dadet wong wimbo kekandha amre Atiyopeng maruta mando separan mangambar ngas lamun sira angga kuru kaki pamilya manungsa kanyata ingkang becik maratabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan
syukur oleh wong apa ingkang was munggul tan mikir pawehing liyan iku pantes Guranana kage saratane karuhana Niwang Sukmana mangal dilinuwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Patih Nirbita ayo kaget siring sun pijon ngersaning sun Patih Nirbita banut-nut mriki diwaji sesembahan kula pengayoman kula ning Madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Maswapati Wirata Wanter sabda tama paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing jawi sanget kuwatosing manah ingkang abdi bebasan pindurun salomba pinanjring alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun banut niki wanter sabda tama paduka nimbali dumateng kawula pareng kula nyadhung dawuh timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Maswapati Wirata ya katibaran nggon sira ingsun percaya sira sing tak percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata-tata rakiting kamrajan negara ing Wirata iki diaturna kelawan panjenengan ingsun sartane kepiye kabaring para kawula murih anggonku ngemong sartane mangresak kaing kawula ning Praja Wirata iki Patih Nirbita menawi paduka dangu bab tata rakiting kamrajan tartentu sadotan badhe nguji wani para kawula samya sayeksa kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Wirata sangya para kawula samya sumuyut marangsa paduka Gusti kula ingkang sanata sinuwun Durgandana awit para kawula rumaos bombong rumaos ayem tuwin rumaos tentrem miwah jenjem awit paduka ingkang dados nalendra mangreh sanggening para kawula amimpin wonten negaring Wirata menika damel srana tentreming praja lan boten wonten kuciwaning manah saking penggalipun sangya para kawula ing Praja Wirata miwah sanggening para prajurit ing boten kendhat anggenipun sami kegeladen olah kridaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuing parang buka tarten boten badhe anggep kunca paduka Gusti kula sinuwun Prabu Durgandana ingkang abdi kepatihan remuk kasawara putung semoga kabandhemna sinuwun banut niki wah gawe bombong penggalih kuwe sira matur ana ngersaning sun aturmu kang kaya mangkono ora lewat pakarang kang utama tindakna selawase urip Patih Nirbita kawula nut niki namung iki dereng sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Gusti kula sinuwun Prabu Wirata sinuwun Prabu Durgandana ya sira atur bekti marang panjenengan ingsun ora pangestu ingsun wae tampanono Patih Nirbita sampun kawula mundi dadosna jimat paribe ndayana ning kasantosan pareng pangestu paduka badhe kula cancang pucing weni dumawing wijak rumeketing perdaya saestu andadosaken cahya tercahya saking rah kayiwanan ora mangkuta dhisik seta anak anu nganindita bocah mursid kang iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti
Seto anakku lanang cah bagus. Sawise sira ingsun pijon ngersaning pun bapa padha kanthi prayoga lan raharja sumani. Anakku cah bagus Seto. Pansapi nang kawidatan ing sambikala sowan kula Kanjeng Rama Prabu. Ambo bilih kepareng wilujeng pisowan kula anggen kula ngabiyantur mangersa jengandika Kanjeng Rama Prabu. Sri Maha Prabu Durgandana inggih Kanjeng Rama Prabu Masawapati wonten ing Projeng Wirata menika. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Prabu sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapting delahan. Tiyang sepuh kula ingkang banget kawula ngabekteni kunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu Masawapati Kanjeng Rama Prabu. Yo kowe atur bekti karo wong tuwa, ora let pangestune wong tuwa bae tampanana ya ngger Seto anakku cah bagus. Sampun kamula pundhe andadosna jimat paripe dayane kasantosan. Pareng pangestu paduka badhe ndadosaken sarana santosaning lair lan batosipun gesangipun ingkang putra pun Seto Kanjeng Rama. Yo. Prayoga nunggon mulunggu Seto. Nggih, sampun boten kerang prayogi. Seto wonten timbal ingkang kadhawuh. Mesti wae kowe kaget. Merga dina iki pun Rama nganake Pasewakan Agung ning Projeng Wirata sing beda kelawan adat sing wis kelakon. Nggih. Ning atase nggonku nglumpukke saking kawula ning Praja Wirata. Sartane nggonku dadi nalendra ning Praja Wirata sing wis suwe mataun-taun. Nggonku dadi nalendra ning Praja Wirata iki ora mung lagi 3 dina, ora mung lagi wingi sore, nanging wis mataun-taun. Malah kepara mangabad-abad suwene nggonku dadi nalendra ning Praja Wirata iki. Seprene aku durung tau ngrasake kawula ing Wirata iki padha bentak sirah. Sajrone aku dadi nalendra ning Praja Wirata iki sing tak rasake Praja ing Wirata kahanane mung tansah ayom tata titi lan tentrem. Penggalihku nggonku lungguh dampar kepraban negara ing Wirata iki uga tansah jenjem bungah lan ayem. Mergo aku nyumurupi kahanan Praja ing Wirata sing banget nyenengke. Aku nyumurupi kahanan Praja Wirata iki ora ana padha sing padha regejekan. Anane mung mat sinamatan daya dinayan manunggal tetunggalan dadi siji. Iki kawula semana mbane padha manembah anut kapitayane dhewe-dhewe, anut kapercayane dhewe-dhewe. Ngono ora ana sing bedak-bedake, ngono ora ana sing padha ngelek-elek siji lan sijine, ora ana sing bedak-bedake siji lan sijine, kabeh dirangkul, kabeh padha srawung. Lah, kahanan sing kaya ngene sing aku banget seneng lan aku marem nggonku madeg nalendra ning Praja Wirata iki Seto. Nanging sagendagan iki kahanan Praja Wirata sing mau tak aturke krasa ayem tentrem lan jenjem iki mau saknalika malih grembyang Seto. Liripun kados pundi drejengandika Kanjeng Rama paring dawuh ingkang kados mekaten kula malah kirang tanggap. Kusik apa kowe ra nyawang? Apa kowe ora nyawang? 3 dina iki, 3 dina ri kalungguhan dina iki kahanan Praja Wirata beda kelawan adat sing wis-wis. Nyatane aku dadi nalendra pirang-pirang taun suwene, wis mataun-taun suwene aku lungguh dampar ning negara Wirata ya mung lagi pisan iki. Kahanan kaya ngene iki banget tak rasake. Kawontenan menapa Kanjeng Rama? Kula aturi paring dawuh ingkang tetela ingkang putra nedya nganglungaken jangga miwah nilingaken karna. Seta wonten dawuh wis padakno. Ning Praja Wirata kahanane werit. Werit sebabe ya kuwi adikku sakloron ya pamanmu. Pamanmu Rupa Kensa lan pamanmu Rupa Kensaka padha gawe perkara sing gawe atine Prabu Maswapati
rumangsa aku ki kok banget disepelekke nggonku dadi Nalendra. Paman Kincaka Rupa miwah Paman Rupa Kinca tumindak menapa? Apa ora ngerti kowe? Apa kowe ora mangerteni? Telung dina iki dheweke kepengin nganakake adon-adon menungso. Dheweke kepengin nganakake adon-adon menungso. Aku sing kadhapuk kudu golek jago saka kasepuhan. Bapakmu sing kadhapuk kudu golek jago kasepuhan. Wondene apa kang dadi ancas? Lan gegayuhane pamanmu nggone kepengin nganakake adon-adon menungso ning Praja Wirata iki mau ora liya ya mung bakal ngrebut kedaton negara ing Wirata. Dampar keprabon ning negara Wirata bakal rinebut dening pamanmu sakloron yen to ngasi anggonku golek jago iki mengko ora kasil lan jago saka kasepuhan kalah. Wondene jago sing kadhapuk minangka jago saka Praja Wirata ora liya pamanmu Rajamala. Mula seta aku wis bingung tenan iki. Kahanan Praja Wirata kaya ngene iki. Kahanan Praja Wirata sing kaya ngene iki banget miris tak rasake. Aku bingung kudu kepiye meneh. Aku bingung seta mulanane kowe tak timbali mrene. Kowe tak dawuhi, kowe tak utus supayane golek jago saka kasepuhan seta. Anjra ingkang puspita rum Kasilireng samirana mre Sekar kadrung ngas kandanyo mawe raras reptaning driya kaget penggalih kula sareng paduka paring dawuh bilih Kanjeng Paman Rupa Kinca miwah Paman Kincaka Rupa nedya ngawontenaken jago utawi adon-adon manungsa wonten Praja ing Wirata. Kanjeng Rama kula nuwun sewu menawi bab perkawis menika amit sewu kula sampun mangertosi perkawis Paman Kincaka Rupa miwah Paman Rupa Kinca ingkang nedya ngawontenaken adon-adon manungsa wonten ing Praja ing Wirata. Syukur yen kowe malah wis luwih dhisik mangerteni seta iki. Lajeng kula nuwun sewu. Rumiyin rikala semanten kala wingi Paman Rupa Kinca miwah Paman Kincaka Rupa animbali tuwin amrepeki kelawan unggimanipun ingkang putrapun seta. Rikala semanten kula kadhawuhan supados kula ingkang kedah pados jago saking kasepuhan. Apa ya wis oleh? Nggonmu ngupanti jago saka kasepuhan apa ya wis oleh? Kepiye? Jago saka kasepuhan kuwi mau kepiye digdaya apa ora? Iki nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi kula matur menapa mboten kanggep lepat
Jalaran jago menika kula wau sanes nayakaning praja negaring Wirata. Ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo jalaran Prabu Maswapati ki Nalendra kang adhedhasar sama beda dana dendha. Najanto wong liyandrayan praja, najanto dudu nayaka praja. Sartane dudu kawula praja ing Wirata nanging yen kuwi bebela sartane gedhe lelabuhane tumrap praja ing Wirata mesti wae bakal tak paringi ganjaran kang murwat kelawan apa kang ditindakake ya anggone nglabuhi marang praja Wirata. Nanging ora mawas yen to kuwi tunggal kulit daging Prabu Maswapati dhewe, najan to kuwi mitra rowang kawruh, najan to kuwi sedulurku dhewe nuwun sewu. Nanging yen duweni kaluputan pancen bener-bener duweni kaluputan tumrap praja ing Wirata, aku ora wigeh ringa-ringa mesti bakal tak pidana wong kuwi mau. Piye? Wis entuk jagone apa urung? Nanging kula nuwun sewu. Kula dereng saged matur menawi kula sampun pikantuk jago menapa dereng. Lho, lire piye? Menawi kula ngantos matur sak menika tumuli jago menika katimbalan sowan wonten ing Karaton Negaring Wirata. Tumuli jago menika kula wau bidal minggah wonten ing Blabar Kawat Kentheng Waja Jangat Jinencang. Tartentu anggenipun emban ingkang caos panglipur mangersaning kawula ing Wirata mengke medalipun kesuren. Lho, ora apa-apa. Malahane wis timbalono nek kowe pancen wis oleh jago timbalono jenenge sapa? Seka ngendi? Nuwun sewu. Nika kagem ngulur wekdal. Awit menika kula anggen paduka ngawontenaken pasewakan Negaring Wirata menika kula wau dereng wancinipun ngawontenaken pasewakan wekasan kathah sajaring para putra mewah nayaka ingkang dereng samet ing sesanggeman anggenipun badhe sowan wonten ing Paseban Agung Negaring Wirata. Wah, sangka bingungku seta sangka bingungku. Gagas kahanan praja Wirata iki mengko nggonku bakal ngrembug perkara adon-adon menungsa iki nek ora gage tak wiwiti mengko mundhak saya ndadra pakartine pamanmu rupa kinca kalawan pamanmu kinjaka rupa. Kula mangertosi. Nanging kula nuwun sewu. Jago ingkang sampun kula kanthi sartanipun ingkang sampun kula utus supados majeng minggah wonten ing Blabar Kawat Kentheng Waja Jangat Jinencang menika kula namung wujuding kawula alit. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sapa jenenge? Inggih menika pun putra saking dusuning Pejagalan. Lho. Bocah sing saka dusun Pejagalan. Iya. Jenenge inggih menika atmajanipun Risang Jagal Welakas, inggih menika pun Jagal Bilawa. Wah. Adek ngeri timen jenenge. Iya. Sapa? Jagal Abilawa. Jagal Abilawa. Iya. Menika ingkang tansah leladi marang ngersa jengandika Kanjeng Rama Prabu menika ingkang tansah leladi sartanipun gadhah labuhan ingkang ageng tumrap praja ing Wirata. Jalaran lare menika ingkang saben dintenipun njagal sakaing lembu mewah maesa lajeng ngaturaken ulam lembu mewah ulam maesa menika kula wau malang ngersanipun wonten ing praja ing Wirata. Tukang jagal. Wah. Tenan ngono apa piye? Iki leres. Bocah iki sepira? Bocah sepira? Nah paduka ngersaken supados katimbalan mangke kula ingkang badhe nimbali dumateng pun Jagal Bilawa. Ya, timbalono, timbalono. Wah, nek ngono kabeh kabutuhaning kawula Wirata nayaka praja, nayaka punggawa praja ing Wirata kabeh kecukupan mergo anane Jagal Bilawa kuwi. Nggih. Saderengipun wonten Jagal Bilawa menika pun Jagal Welakas menika anggenipun nedya ngaturaken ulam. Menika rumaos kawratan awit boten wonten ngrencangipun Jagal Welakas rikala semanten Jagal
kebo miwah sapi menika namung jagal piyambak. Ngeleti lulang nggih namung piyambak. Tumuli ngaturaken ulam ugi namung piyambakan. Miwah rumiyin menawi ingkang anindakaken menika pun jagal welakas piyambak. Setunggal dinten dereng ngantos mboten ngantos angsal kalih sapi utawi maesa cacahipun. Nanging samenika sasampunipun jagal Bilawa mapan wonten ing dusun Pejagalan sedinten kemawon saged njagal kebo miwah sapi ngantos cacahipun 20 tekane selawe. Ampuh. Nek ngono besar wingi jagal Bilawa akeh ditanggap. Mestinipun mekaten. Awit jagal Bilawa menika menawi jagal sapi kalian maesa menika menawi dipun sawang ketingalipun gampil. Nanging menawi wong liya sing jagal sapine kangelan, malah kala mangsa sapi menika sok malah dugang. Ya, mudeng aku mudeng nggih. Iso jagal dhewe saged ping 3-nipun ping 3ne kula, dedeg kula ping 3 jagal Bilawa menika setunggal. Gede banget wis timbalono aku tak weruh kaya ngapa tak dawane supayane munggah ana ing blabar kawat kentheng aja jangan sencang. Nyuwun pamit madal pasilan ngati-ati seto. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya Kordha-kroreh kakiri-kiri nanggono magawe klarira wang-wang menawi tuntun mangkat kula nyuwun pamit kula badhe sowan wonten ing dusun Pejagalan nimbali dhumateng pun jagal Bilawa cepet rasa suwe-suwe nggih ningali wekdalipun ya wis kana timbalono jagal Bilawa nyuwun pamit madal pasilan Kanjeng Mula ngati-ati aja kaya bocah cilik pangestuku sing ngiringi lawan lakumu anakku Cah Bagus Seto.
Sinongwati caket kinari among mbak lumembak ombang samudra ana bali lumutambra kanggang awita dedenjang-denjengan Seta wonten dawuh. Wah. Nek semene gedene iki ya marem. Iki. Wis. Ora usah dadak takon-takoni meneh. Iki genah iki mengko mesti menang anggone campuh karo pamanmu Rajamala. Mangke rumiyin dipun dangu rumiyin kemawon. Awit menika kula wau kula dangu nalikanipun wonten dusun ing Pejagalan menika kula wau piyambakipun radi angel. Lho. Angel piye? Apa mergo ora ana duwite ngono piye? Wah, etanane mung perkara kuwi ora usah kuwatir. Mengko panjenengan ingsun sing bakal nyubya karo sing jenenge Jagal Bilawa iki yen to ngasi menang anggone tanding kelawan pamanmu Rajamala. Iya mboten awit menika. Perkawisipun Jagal Bilawa menika piyambakipun matur kaliyan kula piyambakipun menika rumaos mboten gadhahi wenang tumrap Praja Ingrata. Welu. Muni ngono kuwi? Nggih. Kok gelem ngaturke
iwak sapi, iwak kebo. Kok gelem dadi tukang jagalan ning kene? Iki kula piyambak mboten ngertos. Pun ditangu mawon. Yo, lungguh sing prayoga. Seta iki. Utara wonten dawuh Kanjeng Rama. Prasangka wonten dawuh. Sawangen iki lho. Iki jago saka kasepuhan sing mengko bakal tanding karo pamanmu Rajamala. Waduh. Mboten nginten babar pisan. Teko agengipun kados mekaten. Lah iya. Kowe wong telu iki wong siji. Wah. Piye? Kula lagi ngerti nek kawula Wirata enek sing semene gedene. Wong paman Rajamala kae iki gedhe ning Glombyar. Ning iki gedhe ning kenceng. Waduh, pun dangu Kanjeng Rama. Ya. Jagal Bilawa. Sak sowanmu ana ngersaning pandheran ingsun padha kanthi prayoga lungguhmu lan raharja sowanmu Jagal Bilawa. Wah. Prabu Maswapati ya slamet aku. Lho, Seta wonten dawuh. Kok ora basa iki jangkar iki kepiye to iki? Waduh, kula lali, kula supe. Kula lalos Rama Prabu. Lalos. Kula kesupen matur bilih lare menika rumiyin dipun temu wonten tenging alas. Dadosipun piyambakipun mriku mboten saged unggah-ungguh basa, mboten saged tata krama. Ngono iki. Wah. Ning ora apa-apa. Sing penting sing jeneng algojo utawa gali tukang mateni mono lumrah yen to ora iso basa ora iso tata krama srogal kuwi wataking sing wengis ya sing diwedeni mergali srogal kuwi katimbalono Balawa apa Prabu Maswapati wah suarane ngederke kaca Kraton Wirata. Iya. Wah, nimbali karo Bilawa. Eneng wigati apa? Kuse. Bilawa, ana dawuhmu apa? Aja kaget kowe tak awe merga pancen dina iki kowe ndak dawuhi supayane maju minangka jago saka kasepuhan. Ya pancen bener. Atmajamu ya Raden Seta wis dawuh karo aku yen to aku kene dadi jago munggah ning blabar kawat Kendheng Waja janget sirencak tanding karo Raden Rajamala kowe gelem ning jane rada wike ringa-ringa penggalihku lho mire piye wah coba to aku iki dudu nayakaning praja, aku ki ming batur. Aku ki mung kawula cilik sing penggawe aku lelati karo ratu. Teko aku raga melu-melu cawe-cawe perkarane wong jero kraton. Mongko aku ki mung wong sak jabaning kraton. Aku ki ora duwe wewenang apa-apa tumrap Praja Wirata. Ngene Bilawa. Watang nalindring Wirata mono sama beda dana denda. Artine apa? Lho. Tegese piye? Aku ora ambaku marang kabine nanging sapa wae najan to kuwi wong liyandrayan kaprajan negara Wirata yen to pancen duwe lelabuhan sartane lelabuhane gedhe tumrap Praja Wirata mono bakal tak paringi ganjaran kang murwat kelawan apa kang wis ditindakke nggone nglabuhi Praja Wirata. Iya, nanging aku ora nyawang mbuh kuwi anakku dhewe, mbuh kuwi adikku dhewe, mbuh kuwi sedulurku dhewe, ning nek pancen duweni kaluputan tumrap praja, aku menang mene pidana. Lah gandeng kowe kuwi gedhe labuhanmu tumrap Praja Wirata, sepisan kowe saben dina pendak-pendak dina ngaturke wujuding ulam sapi, ulam kebo. Kabeh pok aturke ana ing Praja Wirata. Wekasan kebutuhaning Nayaka Praja Punggawa negara Wirata kabeh kecukupan. Kuwi mergo kabeh saka
pakarti lan pakaryane Jagal Bilawa. Biasa wae. Lho. Ora sah ngalem karo Jagal Bilawa. Nggonku tumindak ya mung saisaku. Aku ki arep disawang isih bocah. Nanging janjane umurku iki wis tuwa. Lho, apa ngono? Iya. Arep aku disawang kaya bayi wingi sore, arep aku dianggep aku urung rabi. Ning aku lairan 95. Wong tuwa rai bocah pancen iya. Wah. Seto, wonten dawuh. Kowe kok kaya duwe kanca. Cekelane jaipong sing ngono kuwi to? Iya, sami. Kelahiran 95 raine kaya cah TK. Kancamu kuwi? Iya, Kanjeng Rama. Wah, edan. Ya dorong nggih dereng rabi kaya. Isih nganggo foto, HP-ne diwalik nika. Ana wayangan ki yoga kabeh marep jalang kok nyingkur jalang ki apa ya enek. Ora apa-apa. Heeh. Ku tak cemplungke ngetan kuwi engko. Aja Seto, aja. Mboten Kanjeng Rama. Ya gur tak kon tertib kok. Seprono-seprene melu ora mundak tuwa, malah mundak mbocahi. Ya karang watekan wong ki dhewe-dhewe. Balawa ana dawuhmu apa? Kowe lahir batin nggonmu nyengkuyung ngadege kraton Wirata. Ya aku lahir batin. Kowe wis genah gelem? Kowe wis genah gelem munggah ning blabar kawan kentheng warja jangan sincang? Kowe gelem to? Dil. Lahir batin. Yen ngasih kowe mengko kalah, nggonmu campur karo adikku Rajamala, kowe tak kon minggat saka Praja Wirata. Ya, ora dadi ngopo ning mengko kabutuhaning Nayaka Punggawa Wirata ora bakal kecukupan. Lho, sebabe mergo ora enek meneh sing jagal kebo karo sapi yen to ora Jagal Bilawa. Oh ya wis, ora apa-apa. Ora apa-apa Balawa. Sing baku kowe gelem nyengkuyung ngadege kraton Wirata. Ya aku lahir batin. Aku lahir batin nggonku nyengkuyung ngadege kraton Wirata. Bakal tak labuhi nganggo tetes sing getih putunging balunge Jagal Bilawa. Cumangga anggro sesumbar mawalindo bumi konjeng kumalu kuntor gatok nek pancen ngono saiki kowe arep budal nggonmu bakal munggah ana ing blabar kawat kentheng Paja ngentenono sesuk dina Anggara Kasih. Anggara Kasih ki apa? Aku cah milenial ora paham basa ngono kuwi. Wah edan bocah kok ora ngerti apa-apa kuwi karepe dina Selasa Kliwon Bilawa. Wah ya manut dawuh Prabu Maswapati. Kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk? Apa kowe njaluk Brana Picis? Peni-peni raja peni guru bakal guru dadi nggonmu bakal maju tanding karo adikku Rajamala. Ora sah, ora enek jamak lumrahe. Wong arep gelut kok kalungan nganggo emas ki ana critane. Lho, ora ana critane. Wong arep gelut kok kemulan duit ora enek critane. Apa kowe butuh Nayaka Praja? Wadyabala saka negara Wirata kanggo sak biyantu karo lekasmu nggonmu tanding karo adikku Rajamala. Ora ana critane adu siji lawan siji kok diwangi wong liya. Wah, mengko mundak disenggo Bilawa iki tumindak culika. Waduh.
Redinae apa-apa kok ora gelem. Banjur kowe njaluk apa? Siji wae sing tak jaluk. Apa? Gandeng kunku mangkat saka dusun Pejagalan tekane kene iki mau. Aku wis 3 dina urung mangan. Aku mung njaluk wetengku pakanono. Matura, kowe arep mangan apa? Rendang? Sate? Tongseng apa tengkleng? Mangano, entekno. Kurasen pangananing Praja Wirata. Dudu kuwi pangan aku. Banjur apa? Sedina aku mangan macan kombang 3. Banjur macan gimbong 5. Aku angel men golek-golekane. Waduh. Eneng ora eneng kudu golek. Ya mengko tak budayake engko tak golekke. Mengko tak golekke supayane Nayaka Praja saka negara Wirata sing golekke marang panganemu kuwi mau. Iya. Nek ngono aku njaluk pamit. Aku njaluk siji meneh. Apa? Jare mung siji mau. Iki meneh dadine 2. Oh iya. Ning bayari siji. Lho. Aku mung njaluk supayane budalku tekan kene iki lan besok nggonku munggah ning Blabar Kawan Kentheng Waja tanding karo Raden Rajamala. Aku njaluk kabeh Nayaka Punggawa Praja Wirata aja ana sing turu, aja ana sing mangan. Ndongake karo Jagal Bilawa saguh apa ora supayane semulur nggonku ngayomi lan nyengkuyung antenging Kraton Wirata saguh ora. Sedina sewengi ora mangan ora turu. Iya, Ndongake karo kowe. iya. Sagu. Sagu tenan. Iya, sagu. Aku sagu. Aku sedina sewengi lan kabeh kawula Nayaka Praja Punggawa ning Praja Wirata tak penging supayane nendra lan aja ngasih mangan jroning sedina sewengi manekung puja-puji ndongake kelawan lekase Jaga Bilawa. Nek pancen ngono aku njaluk pamit. Ngati-ati. Siji meneh, Kepiye? sedina sewengi ora kena mangan, ora kena turu. Iya. Lan sedina sewengi ora kena kumpul karo bojone. Waduh. Balawa, Piye? kok nek sing iki tak pikire. Dadah arep dipikir sagu ora sagu kudu sagu. Waduh, abot e. Ya wis ora apa-apa, mungku-mungku kepiye carane, muga-muga iso nyengkuyung lawan lekasmu, Balawa. Njaluk pamit. Jujur semur, nggonmu nindakake kewajiban, Balawa. Aku njaluk pamit. Wah, edan. Seta wonten dawuh. Ana wong pawakane medeni kaya ngono kok jebul nyenengke ati. Inggih. Wong-wongane ngono kae kaya Mas Ribut. Sinten menika? Tanggaku. Wo. Awake gedhe. Pawakane kereng. Nggih. Rambute disemir. Nek kekandan endi lek Ngono.
Lah ya ora jumbo to Seta. I. Ning ora apa-apa, ora apa-apa. I. Kersanipun kados pundi? Seta wonten dawuh. Cawisna. Cawisna kabeh dupa menyan ratus artane kembang. Kanggo sarana muja munjuk donga marang ngersaning dat kang kamurwing dat. Sak biyantu ndongaake kelawan lekase jagal bilawa. Nggone munggah ana ing blabar kawat kentheng waja janget sirencang. I. Sendika ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Patenir Bita wonten dawuh. Patenir Bita Wonten dawuh lumpun semaur lho niki. kok liris suaramu? Ngelih. Ya wis ayo padha kembul bujana sartane budal kang padha sibuk. Jeneng ingsun nedya kuntun kedaton. Ninggisaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kowe bocah empuk sing semangat. Ngelih-ngelih kok. Iye nuwun pangapunten sinuwun. Kaya wis ora ana dawuh maneh patinir bitalan anakku kabeh seta utara padine mrajangka. Purna gatining pananggilan. Arsa sang nata kundurang ngedaton jeruk saking dampar kencang kirapir gambaran gading kadaya kejagian murumban jadi manggung tanggung joko paloro-loro. Ingkang samyong ampun pacare keprabon. Kawelsan saking mandura tindahnya sang Sri Narana telamun katun saking mandura uga mebyar candre kadya sang Hyang Surya.